lan suksane bau nek belan. Bagong ki rekai ki arep nandingi Prabu Baladewa. Heeh, terus berubah. Umumnya berubah lah dadi Power Rangers. Aku dadi Baladewa. Weh. Gelut aku karo Baladewa. Wah ya syukur. Menang apa kalah? Masalahnya apa? Masalahnya perkarane ya kowe iki aneh-aneh njaluk kuwi. Oh. Dadi aku dadak gelut barang. Untung aku menang. Iso mulih rene nek kalah. Ha iya. Ya wajibe tok bilani to Kong, aku jenenge aku ki wong tuamu. Aku kadangmu tuwa gantine wong tuamu. Jarine piri sepuh kae nek wong tuane wis ora ana, kadange tuwa ki gantine wong tuamu. Ora sudi ana esuk Semar ora ana kowe dadi wong tuaku. Ora bakal gelem aku amargane kowe iki serakah. Amarga mung njaluki apa-apa saka aku kowe. Lho ora kaya ngono kuwi kudu dianggep tetep kudu dianggep wong tuwa. Rasah. Wis ora nggo wong tuwa-tuwanan. Aku gene enak pas golek wong tuwa ya saentuke enom barang ya gelem aku. Ha padha wae nek mbak aku barang kowe gliyak-gliyak. Ya terus tetembangan sing kepenak. Heeh. Mumpung iki wektune isih panjang. Dawa. Ngaturke lelagon, ngaturke tembangan. Ya. Ya kah sindan-sindan sing urung di anu kon nembang utawa durung di kopyok. Ah iya. Supaya engko kon nembang sing kepenak ya, Truk. Isih sapa wae ta sing urung oke. Lho 8 mau sing maju lagi 4. Berarti isih 6. Oh 10. Engko ora tau ora ngerti hitungan kok. Ambiyen ndak pelajaran matematika ora mlebu. Ora perkara ora mlebu ning kudu belajar. Belajare ora kudu ning sekolah. Ning lingkungan ya iso belajar. Srawung kancane akeh ya iso belajar. Duwe kanca ahli matematika, duwe kanca ahli agama, duwe kanca ahli ekonomi, duwe kanca ahli pengetahuan alam kuwi iso dienggo belajar. Mengkono iya, Tru. Kowe sik reng sing nembang. Oke. Aku tak klasik ya, Tru. Ya. Aku yang klasik kok. Tak nembang klasik sing kepenak Sinom Parijata. Aja. Wijil ketoprak. Aja. Jineman aja. Kutut manggung musike ta ora? Ya. Tak nyuwun pambiyantune Mbak sapa iki? Iki Mbak sapa sing jejere Elisa ki sapa? Hah? Mbak Lopez. Sapa? Jroning rasa seneng ning kok atiku duwe rasa kuwatir. Siji, kowe duwe gegayuhan, Petruk. Wong duwe gegayuhan kuwi aja mung kandhek ana ing karep ning tekakno tekad, mergo tekad kuwi pok ing karep. Nek rasamu wis nekat ta, ya wis kuwi bakale kelakon ning kowe kudu ngukur karo kekuatanmu. Sing calon besak utawa calon maratuamu kuwi Nalendra. Dene kuwi ming derajate ngaceplik ming wong loro saudon telu saurupan. Kowe ming batur. Kuwatire atiku nek nganti kowe memirang marang Sinuwundarawati ngembete gawe wirang bapakmu Semar. Mula gegayuhanmu kuwi aku mengestoni ning aku ora iso mbantu apa-apa. Senjata cakra golek ana, nek ketemu bejo kowe, nek ora ketemu rasa duwe tingkah laku sing aneh-aneh. Bali ning omahmu tentrem karo anak bojomu Petruk. Nyuwun pangestu, Pak. Tiyo, aja seneng sik. Ulun Onyang Madyapada kuwi matedhake dawuh timbalaning Hyang Pramesti Bathara Guru. Kita yang wajib nampa timbalaning Hyang Pramesti jagat Girinata. Ngerti ya? Pancen kepara nyata anane Purantawati kuwi cinadang dadi jodoh kita. Ning aja enak-enak ngapi-enak mergo kita kudu goleki nginastan senjata cakra. Kuwi tenan, Petruk. Lajeng kula anggenipun ngupaya senjata cakra teng pundi? Mlaku bener dalan urut dalan iki aja menggak-menggok nggih. Nglakonana tapa ngrampe tulung marang sak pepadane urip. Paring sandang wong kawutan, paring boga wong kaluwen, paring payung wong kudanan, paring teken wong kalunyon. Nggih. Kita ulun paringi wujuding pusaka, aran wujuding pari suli. Suli bambu. Wes. Sembrono ora. Paringi pari suli kemana suli bambu dengkul kita kuwi. Nggih. Napa anu? Suli Bantul. Utuh.
Ah, pripun kersane? Tampan ana parisuli, kita mlaku kaya dawuh ulun. Oh nggih, ngestaken dawuh. Aja kersen ya Petruk, mong kaya ana wong dawuh tulung karan jeneng kita tulung ana. Nggih, ngestaken dawuh. Tampan ana Petruk ngene. Kula trimaringaken Bung Ulun. Kok mangang apa? Kaya ngapa wae? Kula trimaringaken. Ya Petruk tampan ana. Bisa sirna Margalayu. Waduh, matur nuwun. Wah, jan apike kaya ngene. Ambune jan. Kok dimplok barang. Lagi saking seneng kula kok. Wis kita mangkat. Ih, ngestaken dawuh. Mangkat Petruk. Nggih, nyun pamit Bu Ulun. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik.